Sa? Aksa. Piye kok iso mainan bantal ki? Hah? Kok mainan dikeruduk-keruduk? Bantalnya jadi keruduk-keruduk nih, Le. Sa? Ba. Piye bantalnya kok kerudukan iki? Lan. Lah. Alah. Piye ki? Sa? Ba. Piye? Bantal ki nggo bantalan lho, Dek. Nggo bantalan. Mboten kok nggih mainan ngono kuwi. Hah? Oh, piye kuwi? Bantal iki nggih bantalan lho, Dik. Nah, piye kok mainan iki ya? Hah? Ngebruk ya, Dik kuwi lho. Ayah yang dibantal Le. Lah. Ayah yang dibantal podo karo bantale adik. Untuk munggah titik jane, Mbak. Untuk munggah rene ngulon titik. Nek sikile nek digedruk-gedrukne nyangan ngesor. Mbak lah kuat deh, Mbak lah kuat kesel ya, Mbak tangannya lah kuat ya. Enggak, bantalnya lah kono lho, Mbak. Lari lho, Mbak, ben rambu weduk. Gue nah, bocah nak iki jian gidut-gidut iki ya. Lah. Ulang ngantuk. Mboten ngantuk tadi. Mboten. Hah? Bubuk alam mboke lho, bubuk alam mboke ndang. Keloni mboke. Keloni mboke ya. Nah, keloni mboke ndang. Mboke boten parang ditendangi lho ya. Nggih. Boten parang lho ya. Boten ya. Nggih, boten ya. Leketan gunung. Nggih, mboke boten parang ditendangi ya. Pinter nggih. Alah. Jangan deng lagi nonton televisi loh teman-teman. Delok channelnya Jejak Richard. Jangan ganteng lho. Nggih ganteng. Adik aku nanti video ganteng ya. Aku nanti video ganteng ya. Nggih, pegang HP ne. HP ne dipegang lho. Balah, ya harus nendang mbak lo ya, ten pareng lo ya. Nggih. Sakit tuh nak nendang kok. Nggih. Nah, bengi kemuli iki malah medeni lho, Pak. Iki kerudukan. Nah, bengi ora tau dikemuli. Umur barang biasa nak turu kok. Tapi dilu, iya balik dewe ya. Lah. Wong ngopi dadak arep omong lah ya, nangap. Nggih. Bubuk alam mboke nggo bubuk anu kamare mboke, ya. Nggih. Nah, po. Nek kok iso iki lho. Ayo lho nang kene. Nah, apa tuh, Dek? Apa?
Ibu, Mimi. Nggih. Mimi. Saya tak panggil ibu sih. Mimi. Mimi. Ibu, kalian jalan Mimi ya lho. Tak cilik aja. Apa ibu? Keju. Wes tak sih tak ngono kuwi. Cek masuk ke sini telu ibu. Di sini. Di sini telumu 5. Ya oleh tukar kan tapi kan enggak apa. Untuk kondisi. Kok kayak impres entah wi. Jadi enak, lu enak ini lo. Nggak timbangnya suka langsung. Jadi bubur jadi rata. Cok sepiting kasih an. Mie ana dulu. Cilik no. Tutup ora. Kayak apa? Engkau lebih empuk sih ndok ya. Mie ana mie. Ora kau lebih empuk sih. Dadi cilik nih tau mie kok kobong dole mie suwi. Tu cilik nih. Wah cilik kuwi. Ana cilik-cilik ra mateng malah. Kuwi mateng. Ini kira ibumu nih. Kira ibu. Udah waduh pinter kucuk ya ya. Nggih, Adik Aksal mimik dulu teman-teman. Mbak Eyal nanti, Pak. Balik. Apa kok balik?